kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, telepon yo. Rumah modern, ukuran nih 5 kali rolas, harga nih 290 juta. Kalau nang beri komai, wis oleh pagar sedingan, ambek wis oleh kanopi. Nah, saya langsung ya telepon nang omah yo. Nah, sebelah kan gini iki oleh pagar tanam, ambek ono oleh roster, ambek kita lihat motif api. Nah, iki roster di motif kini koyo bintang apa? Koyo lagu Lesti yo, bintang kejora. Nah, saya langsung lanjut mrene. Nah, iki pagar sedingan nih, oleh show ngene iki modele yo. Nah, saya langsung lanjut mlebu mrene. Nah, sebelah kiri kene iki wis full keramikan, motif api, ini betul-betul ditotong ini yo. Padahal iki keramik. Nah, iki kok mobil apa sing iso mlebu wis pen tebak. Ah, kanopine wis kok ngene iki modele yo. Ah, iki bendo fasad depane. Nah, nang mburi kono batu alame ditoto ngene iki api. Kiwa tengen sono lampune moncot mendukur yo. Nah, sebelah kan kene iki gak dikek taman rek. Cara ngono langsung digawe tempat dudukan ngene. Bisa digawe acara keluarga, rasa-rasa nambah tanggone, tapi sing positif ojo negatif yo gak apik. Nah gini iki ono pilar sisan, ono loro, kiwa tengen gini. Nah, saiki langsung lanjut mlebu rene. Nah. Hop, saya masih kusen rek aluminium, ora badak das. Lawange kuku tarung. Gagan pintu nih wapi yo, pokoke wong gak tarung golek HP yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu nang kene iki ruang tamune. Nah, ndukure lampune dor istimewa, wis drop ceilingan sisan. Yo. Nah, ambil nang ndukure kono kocone sisan, cara ngono kena gawe penerangan sing hari. Tenang ya, nang kene kono jendela sisan. Iso dibuka tutup ben opo oksigen mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur pertama e. Nah, iki langsung menghadap nang arah karpote. Nah, iki jendela iso dibuka tutup ben opo oksigen mlebu metu ben lancar. Sampai iki jendela motif kotak-kotak ngene. Iku jenenge motif sakura yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki menggo nang sebelah kiri iki. Nah, iki nang gone kamar tidur kedua e. Iki ono jendela sing pasti ready. Cecepan AC nih, ready sisan. Tapi engko AC nih pen go dhewe yo. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang ngene kamar mandi nih. Kiwa tengene wis full keramikan. Kerane ready kareng ngerti sing pasti geno yo ready. Wis ene nggih dodok screenshot ready yo. Nah, saiki langsung lanjut memburi rene. Ah, iki ono pintu maneh. Kira-kira nopo? Paling penasaran padha aku yo. Tak terus yo Ji, ro, lu. Nah gini iki nggone area dapur. Nah, level ready kan ngonterto iki full keramikan, cek gampang dibersihni. Kiwa tengene oleh kitchen set wis kaya ngene modele yo. Nah, nang sebelah kan ini iki nggone tempat area laundry room utawa cuci jemur. Nang ndokor iki iso dibuka tutup sedingan. Nek mas agak ngarep pengap yo. Cara ngono tambune munggah kabeh. Saya langsung ya tak ceritain nang kene nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omahe ukurane 5 kali rolas, hargane 290 juta. Unsur lokasi bandino wis precamat naik kamat daun ke. Wes ngono kasus yo blang kaping 2 padahal wis dhuwur apik.